Rambutku keren banget. Siapa ya kayak nawang telepon kok ganteng banget. Rambutnya apik tenan. Aduh aku kudu piye ya? Siapa ya iki? Aliando Paudu. Mbok, iki aku, Mbok. Wah, jebulane iki. Kok kowe saiki jadi ganteng tenan ngono? Semermu nganggo apa kuwi? Ya jelas apik kan nganggo Miranda, Mbok. Aku pengen le. Mbok nek si Mbok pengen Miranda iki warnane pirang-pirang, kari milih warna apa? Aku kepengen nganggo pink. Aku mesti ayu banget. Kaya artis Korea. Miranda pancen paling hit. Aku wis kadung cinta, malah digawe sakit. Kowe ngerti rasa atiku iki, tatan urip